مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam jami'i ikhwanihi anbiya wal mursalin wal malaikati muqarrabin wa li jami'i tabi'in wa tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil din jami'an ala ilahil wa syai'an sallallahu alaihi wasallam wa ala mujahidin khususan Nabi Habib Arana Malik wa Syafi'i وإلى جميع المشاهدين القادر الجيلاني رضي الله عنه المشاهدين ونطلع المسلمين والسلام في إندونيسيا كلهم ونخص خصوصا المشاهد سوزان وإلى جميع مشايخنا بمشايخ مساعد مستدام بمجالنا وزوجهم وأولادهم وذريتهم وصحبهم وأصحابهم ومشايخهم المساعدين ولجميع آبائنا وأمهاتنا جدتنا وجداتنا وأعمامنا وأعمامنا وأخواننا وأخواتنا ورسلنا وفروعنا ومن يتسبب بالمسلمين وذوي الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والأحياء والأموات ونخص خصوصا إلى جميع من حضر في مجلسنا هذا كما أرسل المجاهدين ونخص خصوصا جميع إخواننا sejajar kita karena kita berharap dan susah kita diberikan sehat diberikan hikmah ونخص جميع إخواننا المسلمين والمؤمنين في غزة وفي فلسطين وفي كل يمن وفي كل مكان وزمان الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wal julusul akhir lan rukun salat ingkang kaping 11 yaiku lungguh tahiyat akhir. Wa tasyahhudu lan nomor 12 maca wa tumaniyatu lan tumanina nggih. Wa tasyahhudu lan maca tasyahhud fihi ing dalem tahiyat akhir. Lungguh tahiyat akhir. Wa sholatu lan maca sholawat ala nabi ngatasi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi dalam tahiyat akhir. Lungguh tahiyat akhir. Wa taslimatu lan nomor 16 salam al-ula kang kawitan.
Wa niyatul khuruji, nah ini tambahan. Wa niyatul khuruji lan niat metu minas sholati saking sholat. Wa tartibul arkani lan uruti pira-pira rukun alama ing atase barang dakar nakang nyebut sapa ingsun musannaf ing kabeh mangkene. Pun niki tasih bahas masalah rukun sholat. Rukun sholat niku sing wajib dikerjane, sing wajib dilampahi ten lebete sholat ketika sholat. Kalau ben mulai niat jumeneng nggih, terus mau takbiratul ihram, mau Fatihah lan saterusé. Nah, kalau ben terakhir masalah sujud. Iki kula baleni sekedhik nek sujud niku ukurane enten ukuran minimal, enten ukuran cukup utawa standar, enten ukuran sempurna. Enten ukuran sempurna. Sing ukuran minimal niki posisi sujud niki ala sab'ati a'dzumin. Niki kanjenge tiyang sing normal nggih. Ala sab'ati a'dzumin. Jadi petung balung nemplek ten ngene panggonan sujud. Nggih niku bathuk telapak tangan, dua telapak tangan, dua lutut kali jari-jari kedua kaki. Niku kudu nempel. Mangke termasuk selain nemplek niku enten tambahan ten mriki yatahamalu. Nek bahasane Gus Bahat dan kitab Lintu niku tahammulin yasirin. Sirahe rada ditekan sekedhik. Jadi nek sujud ojo ngawang. Jadi ditekan sekedhik. Karena ngenten nek panggenan sujude kados ngenten iki keramik atau napa niki karpet sing mboten sepinten tebel ngenten niki napa niku nemplek niku pun maksimal. Tapi mangke nek kita tenggene suatu tempat masjid napa musala sing karpete kuandel, karpete walus tur kandel, niku ditambahi syarat sirahe rada ditekan. Karena mangke niku nek namung nggur nemplek niku napa padha karo ngawang. Karena posisi napa niku jenenge bulu-bulune karpet niku kandel. Di beberapa masjid sing kados Masjid Agung atau masjid-masjid sing sak ngertos kula kados ten Al-Falah Surabaya, masyaallah kandel. Wong puun iki karpet kok kasur. Nggih, Mas ambune yo wangi. Ambune wangi. Sujud niku kerasan suwe, Pak. Nggih, iso turu bareng. Iso ankles bareng. Nah, niku secara rukun salat sujud niku nek mboten ditekan, iku padha karo ngawang karena posisi bulu-bulune karpet itu kandel sangat-sangat kok sak menten. Sehingga nek namung nggur nemplek ngeten tok, berarti posisine niku ngawang. Mboten sampai tempat sujud. Sehingga temriki diparingi tambahan syaratnya niku selain nemplek tempat sujud ana penekanan sekedhik. Ukurannya si penting sepinten nek umpama duwe kapas, namung ukuran nggih, kapas niku nek kapase didele ten bathuk terus kita sujud niku sampai iso cemet. Jadi enek bekase nek kapas sing bunder niki awale sing bunder sing normal iki mari dienggo tempat sujud soalnya enten tekanan ke dalam. Nek kados ngeten iki aman kita niki kan biasa ngeten ngene. Tapi nek sing tempat-tempat salat sing kandel-kandel harus ada penekanan. Oh niku. Terus nek kanggene tiyang sing mboten saged nemplek. Nah, sing sakit-sakit ya nopo? Maka ukurannya adalah lebih rendah daripada posisi berdiri dan posisi rukuk. Bagi orang yang tidak bisa sujud ala sab'ati a'dzumi, kaya tiyang sing salate kali lenggah niku kan kangelan niku karena mungkin ngapunten nggih punggungnya enggak ada sakit apa sehingga betul sakit posisi sujud sempurna. Maka posisinya adalah
harus dibedakan antara posisi ketika tegak terus rukuk kali sujud. Nah, ahfadu minar ruku'i kudu luwih rendah saka rukuk. Dadi nek umpami pas posisi jumeneng sak menten, pas posisi rukuk sak menten, mangke pas posisi sujud lebih ke bawah sedikit lagi. Ngoten niku rukune pas sujud. Sakniki sing nomor 11 niku duduk di antara dua sujud. Nah, kalau duduk di antara dua sujud niki kaifa qa'ada. Bagaimanapun bentuk duduknya boleh. Baik sing utama niku iftirash, nggih, sing sikil kiwa dilenggahi niku. Sing tengen dipancataken niku sing utama. Sing minimale pokoknya posisi lenggah. Nek sing sempurnane berarti ya posisi iftirash plus ditambah karo waosan donga. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni terus wahdini wa'afini. Niku sing sempurna. Tur posisi duduk di antara dua sujud niku sami kaya posisi itidal. Artinya mboten angsal dangu-dangu. Karena niku termasuk rukun qasir. Rukun yang tidak boleh terlalu dipanjangkan. Nek pengen dipanjangno ditambahi donga-donga ten rukuk utawa ten pundi sujud. Niku sae ten rukuk utawa ten sujud. Nek mboten jamaah lho nggih. Nek jenengan salat piyambakan ten wekdal salat niku atine ayem terus kok tiba-tiba ada perasaan seperti ancel tenggene mana pengen donga. Niku nek saged dideleh tenggene posisi rukuk utawa posisi sujud. Karena posisi sujud itu posisi yang paling mustajab dan paling akrab indallah, akrab ilallah, yang paling dekat dengan Allah secara majazi. Itu lebih dekat ke Allah sehingga ketika doa lebih mustajab. Tapi nek i'tidal kali duduk di antara dua sujud tidak disunahkan. Tidak disunahkan terlalu panjang. Lajeng lanjute wau nggih niku lenggahe kali tumaknina. Wis kados dhewe nggih. Terus kali sing nomor lanjute nggih niku julus akhir atau duduk tahiyat akhir. Duduk tahiyat akhir niki hukumnya sami kaya duduk di antara dua sujud. Sing penting posisi lenggah paling minimal. Nek pengen cukup atau standar niku ngangge posisi tawarruk. Nggih, tawarruk niku sing sikile kiwa di lebetaken niku nggih. Dadi kita longgone pas teng bokong rada miring ngenten iki biasa jenengan nggih. Nah niku posisi sing utama. Lajeng malih ditambahi kalau rukun nggih niku maos syahadat atau tasyahud. Jadi wawasan at-tahiyatul mubarakatus niku lho sak teruse sampai asyhadu alla sampai Allahumma sholli ala Muhammad atau sholli ala Sayyidina Muhammad sampai niku hukumnya rukun kabeh niku. Hukumnya rukun kabeh, mboten sunnah niku. Nek ten tahiyat akhir niku. Dadi lungguhe ya rukun salat. Bacaane nggih termasuk rukun salat. Mboten nangsal lungguh tok terus meneng duding terus melu salam, mboten nangsal. Kudu muni. Minimal dipirengaken kupinge dhewe. At-tahiyat terus asyhadu alla niku tasyahud terus waosan sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad titik ngono tok wis sah. Nah, utamane ditambahi kali keluargane Nabi, kali sholawat Ibrahimiyah. Jadi lanjutane niku sampai innaka hamidum majid niku Ibrahimiyah. Wajib niku namung Allahumma sholli ala Muhammad titik langsung salam mboten masalah saja. Mboten masalah. Tapi utamane nek pengin pikantuk kesunahan malih ditambahi wa ala ali Muhammad atau wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pak sing apik iku nyebut Sayyidina apa gati Sayyidina. Niki perbedaan pendapat. Nggih. Jenengan kulino mboten nate Sayyidina monggo mboten napa-napa. Jenengan kulino ngangge Sayyidina nggih mboten napa-napa.
Dua-duanya punya alasan masing-masing. Sing boten ngangge Sayyidina, alasane napa? Mergi Nabi mulangine boten ngangge Sayyidina. Jenengan tingali riwayat hadis tentang kaifiyatu sholatin Nabi, tentang hadis-hadis tata cara sholat Kanjeng Nabi. Itu ketika tahiyat akhir tidak ada penyebutan Sayyidina. Nah, sehingga kita umatin der boten ngangge Sayyidina niku pendapat sing boten ngangge Sayyidina. Tapi nek ngangge Sayyidina angsal lan nek munggo sebagian ulama termasuk kula sing derek niku langkung utama ngangge Sayyidina. Kenging napa? Karena ngenten. Nabi mulangi boten ngangge Sayyidina niku mergi nyebut awake dhewe. Nyebut awake dhewe nek wong Jawa dibasakno apa mboten? Ya mboten to. Mosok awake dhewe kula sirang, kula sare bapak. Aduh, mosok ngono. Nek awake dhewe ora dibasakne. Lah kita niku kan ten sholawat mboten nyebut kita. Nyebut Kanjeng Nabi, maka kita mulyakno Kanjeng Nabi niku alasan logika. Yang kedua alasannya kenging nopo? Alasan penghormatan. Karena Allah niku yo mulyakno Kanjeng Nabi. Maka kita nggih mulyakno Kanjeng Nabi. Wong Allah mawon mulyakno Kanjeng Nabi. Buktine napa? Ten Quran niku lek Nabi niku ditimbali kali Allah, ditimbali khitab secara khitab oleh Allah. Niku mboten nate nyebut Muhammad, mboten nate. Jenengan dados ten Quran mboten enten. Entene ya ayuhan nabi. Ya ayuhar rasul, nyebute jabatan. Nyebute penghormatan. Lah kita Sayyidina niku penghormatan. Tapi teng Quran kok enten kata-kata Muhammad wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qabli rusul. Kan enek nang Quran. Kata Muhammad niku enten teng Quran tapi bukan khitab. Tidak sedang memanggil nabi tapi sedang ikhbar, sedang mengabarkan pada umat Kanjeng Nabi lek Muhammad iku yo termasuk rasul, yo iso sedo. Tapi nek Allah pas dawuh ten Kanjeng Nabi niku mboten nate Nabi ya Muhammad mboten nyebuti pangkat ya ayyuhan nabi ya rasul. Bahkan ngangge sebutan Toha, ngangge sebutan Yasin. Derajat kabeh ini panggilan kabeh. Alasan kedua. Alasan ketiga. Kanjeng Nabi niku nate dawuh piyambak. Lho wis ngangge sunah qauliyah. Nek wong ngangge logika terus ngangge dawuh Allah teng Quran dikiasno kali dawuh Quran. Sakniki Kanjeng Nabi nate dawuh. Napa dawuh? Ana sayyidu waladi Adnan. Kanjeng Nabi nate nyebut aku iku sayyidina. Aku iku sayyid utawa bendoro utawa napa nggih tuan majikan. Tuan sing mulya sangka anak putune Adnan, Mbah Adnan. Nabi menyebut dirinya sayyid, sehingga kita yo manggil sayyid. Terus contoh sing paling gampang ya. Jenengan ngapunten umpami namine Pak Ratno, pancen asline Pak Ratno. Pak Ratno. Jenengan niku kalih pantaran mawon, nggih, kalih pantaran padha bapake. Nimbali Ratno wani mboten. Padha sepuhe lho. Nyebut Ratno kan rada pekewu, Pak. Padha sepuhe kan jek ana Pak ngono. Padahal padha pantarane. Apa maneh? Anake, apa maneh? Ngisorane. Nyebute kan mesti ngono. Enten penghormatan. Napa Pak, napa Mas. Lah niki nang Kanjeng Nabi kok nyeluk enjang Jakar Muhammad
Muhammad. Itu kancamu Muhammad itu. Niku nggih dadi nek jenengan derek kula tapi mboten nyalon sing pertama ya. Ampun salah paham. Niki cuma pilihan. Jenengan milih sing kulino gak ngangge Muhammad enten dalile. Dalile mergo Kanjeng Nabi nek mulangi mboten ngangge Sayyidina. Wis mulai beres. Lah Kanjeng Nabi mulangi ngangge Sayyidina kok jenengan malah ngangge Sayyidina. Nah, perlu niki dalil keempat. Atau dalil selanjutnya wis. Sakjane paket dalil. Perintah karo tata krama niku dhuwur pundi? Perintah karo tata krama dhuwur pundi? Kula tanggung. Dhuwur tata krama, Pak. Dhuwur tata krama. Dalile napa? Niki dalil mati. Sayyidina Ali bin Abi Thalib niku nate nderek Kanjeng Nabi, nyekseni Kanjeng Nabi, nderakan Kanjeng Nabi teng nggene perang perjanjian Hudaybiyah. Ten perjanjian Hudaybiyah Nabi itu kan dicegat badhe umroh, dicegat tiyang kafir. Kabeh mlebu Mekah pun kangge ihram niku, mboten angsal. Ora oleh nggih perjanjian damai, gencatan senjata, ora oleh perang. Wong Islam ora oleh merangi wong kafir Mekah, wong kafir Mekah ya ora oleh merangi wong Islam. Tapi perjanjianku banyak perkara yang merugikan orang Islam. Contohnya perjanjiannya nek ana wong kafir Mekah melayu nang Madinah kudu dibalekno nang Mekah. Tapi nek wong Madinah melarikan diri nang Mekah gak usah dibalekno lho. Curang juga. Curang. Pokoknya kata poin-poin. Sayyidina Umar sampai gak terima saja. Terus di akhir perjanjian itu kan tanda tangan. Stempel, pakai stempel cincin. Abu Jahal kali sinten niku Kanjeng Nabi. Ten namine Kanjeng Nabi, ten asmane Kanjeng Nabi, Nabi nulis ngene. Muhammad Rasulullah. Tulisane. Sing situ Abu Jahal niku sinten asmane namine ali Abu Jahal dijeneng Abdi apal rasa-rasane. Wis pokoke Abu Jahal. Lah, pas gak ditanda tangan wong kafir gak gelem, mboten purun. Aku mau tanda tangan aku, mau stempel aku. Mergo iki tulisane Muhammad Rasulullah. Nek aku tanda tangan berarti aku kan ngakoni awakmu Rasulullah. Ngono, wong kafir iki alasane. Terus Nabi niku semeleh, masyaallah Nabi ku ngalah. Wis ya wis ngene. Sayyidina Ali ditimbali. Li Ali sing tulisane Rasulullah sing ndi? Buseken li. Sayyidina Ali diperintah busek kali Kanjeng Nabi. Niku perintah mboten? Perintah. Tapi Sayyidina Ali tata krama railok busek asmane Rasul mboten Nabi. Kula mboten purun. Bantah mboten sakjane. Bantah tapi mboten dipaitu kali Kanjeng Nabi. Wis talali buseken li mboten. Mboten purun kula. Wis nek gak gelem dudono sing endi. Kali Sayyidina Ali dituding ngenten dibusuk dhewe karo Kanjeng Nabi. Nah, Sayyidina Ali bantah perintah Kanjeng Nabi. Tapi bantahi mergo tata krama. Perintah kali enten perintah busek Rasulullah. Kata-kata Rasulullah dibusek, enten niku perintah. Tapi boten busek niku namine tata krama. Setelah peristiwa niku Sayyidina Ali boten didukani. Malah disebut ana Madinatul Ilm wa Aliyun babuha. Aku terus Rasulullah, aku iku kotahe ilmu. Lah Sayyidina Ali dadi lawange. Nek pengen roh ilmu sagurune nanggonku takono Sayyidina Ali saking cerdas. Dilem Kanjeng Nabi. Nah, niki menunjukkan bahwa tata krama niku ndukure perintah. Sehingga menggunakan Sayyidina di sholat ataupun di ibadah yang lain, niku hukumnya tidak hanya sebatas boleh, tapi lebih utama menggunakan Sayyidina karena melihat beberapa dalil. Tapi pilihan belum tentu semua.
Terus lanjut tahiyat nggih, teng tahiyat tentu tahiyat niku enten tahiyat at-tahiyate, enten wawasan asyhadu allahi, enten sholawat. Sing tambahan wa ala ali sampai Allahumma sholli ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim kama barakta sampai saterusé niku sampai innaka hamidum majid hukume sunnah. Nek dilampahi malah sae. Bahkan ijazah para ulama, para kiai niku nek pengen cepet munggah kaji, munggah umroh, budal umroh, sing ngakehno maca sholawat Ibrahimiyah. Ini ku Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama shollaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina fil alamin innaka hamidum majid. Sing akeh kenging apa? Nggih, mergo perintah haji niku sing nimbali Nabi Ibrahim. Sing dikengkeng nimbali niku Nabi Ibrahim. Ten Quran wa adzim fin nasi bil haji. Yaitu karijalu wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amir. Hei Nabi Ibrahim undangan menungso kengkeng budal haji utawa minimal budal umroh. Niku Nabi Ibrahim sing diperintah mboten Nabi Muhammad niku. Sehingga utama ning ngangge salah satu ikhtiar kita selain nyelengi golek duit sing halal, golek rezeki sing halal nggih niku ngatakaken sholawat Ibrahimiyah. Kata saja nih kapan-kapan nek enten diundang walimah haji utawa umroh kula jelasaken. Nek diundang. Terus lanjute urutane malih ten mriki tambahan. Salam. Uluk salam sing pertama niki termasuk rukune salat. Sing wajib niku assalamu alaikum lafate utawa noleh. Ayo. Lafat assalamu alaikume utawa noleh sing wajib. Lafate pinter. Mboten noleh mboten napa-napa, Pak. Mboten noleh mboten napa-napa. Tapi yo aneh, Pak. Mosok salam ra noleh. Tapi cek jenengan paham. Kaya dhewe iki lho, Pak, takbiratul ihram. Niku sing wajib niku lafat Allahu Akbare apa ngangkat tangane? Nah, Allahu Akbar sing wajib niku. Mboten ngangkat tangan mboten masalah. Sami kados niki. Muni assalamu alaikum sing dadi rukun niku. Mboten noleh mboten masalah. Lan sing wajib, sing rukun namung sepindah mawon. Assalamu alaikum wis mari. Nek ditambahi karo warahmatullah ya napa? Ah niki. Nek nambahi karo warahmatullah utawa ditambahi sampai wabarakatuh. Niki ulama beda pendapat ya. Tapi sing jelas sing wajib niku namung sampai assalamu alaikum titik itu sing paling wajib. Wis ra kena dinyang. Lah tambahane warahmatullah utawa sampai wabarakatuh niku ulama beda pendapat. Tapi gak sampai batalno salat, wis. Enten sing luwih apik ya disempurnakno, nggih kan? Sing apik ya disempurnakno, enten sing sanjang ora masalah disempurnakno. Mergo Nabi mulangine namung sampai assalamualaikum warahmatullahi tok gak atik wabarakatuh. Niku perbedaan pendapat. Tapi yang jelas yang wajib namung assalamualaikum. Terus tambahan sing ten mriki niku niat metu saka salat. Niat metu saka salat. Nek ten napa Syafi'iyah murid ashab Syafi'iyah niki mboten wajib. Mboten sampai wajib. Sing penting sampai salam wis bar. Terus yang terakhir tertib utawa urut. Rukune salat mboten nangsal di blenjan-blenjani. Ngadeg sih terus moro jungkel sujud, terus moro ngadeg ruku, terus itidal mboten nangsal. Kudu enek urutane. Ngadeg, ruku, itidal, sujud, tunggu, sujud ngoten namine urut. Bahkan nek enten satu rukun yang kelupaan, maka wajib dikongkon baleni. Mboten sampai batal salat tapi baleni. Mari ngadeg, mari wala dolin amin, mari maca
surat kufuwan ahad langsung jungkel sujud, lali mboten rukuk, lali mboten iktidal, maka sujud niki pas iling langsung dikongkon bali. Nah, mergo mboten angsal diblenjani, kudu urut. Pun niki rukune salat langsung ditambahkan sampai pirang pertemuan iki rukune salat niki 3 nang sekawan. Langsung ditambahkan cekap nggih. Wis kulino salat Pak Lur. Wis cuma kita ben nambah ngertos, oh ngono iku hukume wajib, oh ngene iki hukume mboten sampai wae. Niku pun dadi ilmu kangge kita niku. Nek ngelakonine pun bendina, tapi kan tidak semua yang kita lakukan itu mungkin atas dasar pengetahuan atau ilmu. Lah sakniki kita pun pikantuk ilmune, oh sing sakmene hukume wajib, oh sing luwehane ngene hukume gak sampai wajib. Niku pun dados ilmu. Pun yo cekap nggih. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bijing kita bahas masalah adzan kali iqamah. Adzan kali iqamah. Kemudian kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.